Guys, balik yo. Masih foto-foto, guys. Oke, tak stop, guys. Foto kene, guys. Aduh. Tunjukkan lempohmu, guys. Guys, lempoh bro. Wis rapat ngadeg. Lempoh. Itu paru-paru jalanan nang tekol. Tapi yang bentane seneng jelas. Semangat-mangat tenan. Berarti liwat kene ya iso, guys. Iki kita tembus sing mau, guys. Medun iki, guys. Sing kene iki. Iki lho. Kene iki. Cuman jarang diliwati, guys.
Ini dalan lho. Tidak. Jajal kok tembus di ngeti sing kono. Dalane koyo ngene, guys. Tanggane iki posisi balik. Yang kita tuju sudah tadi ya di video tadi seperti itu. Nah, ini tinggal kita balik.